ora bener wong ayu. Kula tumindak menapa, Kang? Guyune. Mudara. Aku masuk angin lho. Ketoprak apik. Hei. Rol Sri Tanjung meneh kok malah dekem wong loro. Topak apa pitik kok dekam. Lali Pak Dik. Jambak rambutmu. Apa sakit? Wong wadon jambak rambutmu. Sakit, Kang Mas. Nesu kowe. Sakit, Kang Mas. Isih lara atiku, Cuk. Nanging kula boten Lah, Pak. pindah sedek. Oh, telek. Iya kok takutku malah Retno. Coba. Ah, kene pun Kakang kangen wong ayu. Wasana Sriuning jare iku penane kok. Iya, aku wacakno kulhu kok rasane kok abot. Jo. Ya Mas Julang diaturi munggah kene. Ora usah. Ya kon munggah kok ora usah. Bintang tamu ora. Lho ngono. Heeh, ning ngisor kok kon ngopo? Delok apa? Padha-padha delok ngopi ya munggah kene no. Kene Jo. Aja ninggal aku sing kula nuwun. Monggo, Niku sinten? kula Sinten? nuwun. Monggo. Wah, Cik. apik ndasmu anyar ya Jo kita ya. Masih potongan nggon sirah nganti lali. Oke, wingi bar daftar nggih. Tentara. Security, Pak. Oh iya. Kowe aja omong security. Lah pripun? Ngrembug security tangga kuwi mboke dadi kaget. Kok ngoten? Pamit kok ngomah. Mak, aku tak ning Jakarta daftar dadi satpam security. Lah, ning kono ditampa ning Tangerang kono ditampa. Terus Bareng fotone dikirimke mboke nonton fotone anake semaput. kok saged to, Pak? Saking senenge Saking senenge. dikira dadi polisi. Oh, Jebule seragame security karo polisi padha. Oh, nggih. Terae barang dingah niku ngoten niku Pak iki tanggal Nggih. samar. Sowan wonten Talok Sida Kumpul Bangilan. Leres. Ndongake napa dhateng warga Sida Kumpul Nggih, mriki? muga-muga nggih dadi desa sing makmur lahir batin. Amin. Wargane sakinah mawaddah warahmah sak omah. Amin. Amin. Luar biasa. Bu Kades kok, Jo. Bukades niku wau. Sri Kandine Sida Sri Kumpul. Kandi. Saking Talok Sida Kumpul mlebu daleme aku kaget. Kok kaget? Loh, ana pengumuman ning plang. Loh, Bu Lurah tukang dandani manuk to aku ngono. Pengumuman piye? Jebule putrane niku tukang khitan. Oh. Mas kula Bu Lurah kok ngitani wah tak dandakno iki aku ngono. Lah nggonmu wis ora pokro bentuke. Nggih, niku nggen kula pun eli ya Bu aku ngono. Nggih mboten kula niku anake kula anake jenengan ta. Mboten sida aku. Masyaallah. Daleme ya Allah apik. Kaya keraton. Kaya keraton. Piyuh sing rawuh kaya para kawula lan punggawa sing bekti marang ratune. Nggih, Pak Camat Bangilan nggih rawuh. Sugeng dalu Pak Wanto. Lho. Kowe iki apal karo Pak Suwanto MM? Lho nalika tugas kan sareng kula. Lho. Pak Camat Bangilan Pak Suwanto. Lho jenengan iki piye to? Tugas niku sareng kula ki ambake panjenengan ngasta camat. Kula dodol teng arep kecamatan niku lah. Oh iya. Tekane bareng tugasnya bareng. Nggih, tugase Alah, beda-beda. guru bakul cilok no kemaki. Bakul cilok
cabangku pirang-pirang. Alhamdulillah. Lah saiki gawe cabang ning anget kula. Cilokmu kuwi. Cilok. Niki sing nembe ajeng damel niki pojokan mriku anding musala nggih. Tapi winginane gak sida wong lemahe gurukan tertek wae gitu. Sing penting niki bersyukur sing rawuh pirang-pirang nderekke suka parisuka syukur ngarsane Gusti Allah kanthi adicara manganan. Nggih. Piyuh ndek wau nggih pun do bar madang teng daleme bulurah. Wah, kowe ya mangan. Mboten. Lho wis dicepaki kok mboten. Niku mboten lali wong niku sampun siap. Ana iwak, ana urap, nggih. Ana ndok. Nggih. Lah. Sing mok pangan apa? Kula urape ajeng mangan ndoke ra tegel kula. Kok iso? Wedhes wae gitu. Wedhes. Menunya luar biasa. Komplit. Buah-buahane komplit. Alhamdulillah. Nggih. Ana telo, ana puung, ana apa? Siji sing kula senengi niku siji. Apa? Sing masak niku balah. Piye? Ora ana sing ayu blas. Kowe ngece karo ibu-ibu kene ngece kowe. Loh, maksudnya lah wong pas masak kok begitu selesai masak menu sudah tersedia do masak nggih jebule walah. Biasa. Atas omonganmu so. Dalem wis dimasake ya dilem. Lah nggih luar biasa. Oh lah iya. Ana sing niku wau ngeblak ning ngarep kamar mandi. Kok iso? Lah kula ning jero dibuka nganggur. Kamar mandine ora ana kuncinane jebule. Lah ora ana kuncinane. Ana piyai putri mbok sapa mau asmane. Buka kamar mandi menawa saking gugupe Pak dipancal ngeten kula. Lho ngono. Jewer-jer kula gembar ki ambek gembar akhire tak ro angkul sisan. Terus apa do kagete ben geblak. Oh. Ya Allah, nggih sembah nuwun bulurah, rahayu panjang yuswa barokah donya akhirat Allahumma amin. Amin. Ya Allah, benjang niku plange dibenerke nggih Bu puterane nggih. Dibenerke piye? Ya, soalnya nek rumah makan kan plange enten sendok garpu. RM sendok garpu. RM sendok garpu. Nah, terus rumah sakit enten gambar bale karo kasur. Nah, tukang hitan nggih kudu ana gambare. Apa gambare? Ya niku gunting nggih gunting. Masyaallah, bingung sing do mirsani Pak Igit ngantos dumugi peteng-petengan mriku niki macete ngantek teko Wonocolo niki ketok. Wah, akeh men. Lho saking lho mirsani streaming niki luar biasa Pak Igit. Oh, iya, hampir 18.000. Alhamdulillah. Utuh pokoke bengi niki pokoke pisan melih kula ngaturke panuwun isih kanggo nderekke suwanting talok mriki Pak Igit. Nggih monggo Bu Lurah nggih mungkin apa? Ya mampir melih to Pak. Wis asake kok akrab men karo Bu Lurah. Lho Bu Lurah, lho Bu Lurah riyen nalika Dharma Wanita ning kalih kula. Lho kowe wong lanang kok melu Dharma Wanita? Lah kula kan nderekke terus to Pak Igit. Kula lho anten Dharma Wanita nika mesti ada lagu PKK. Mars PKK. Nggih. Kowe ya hafal? Lho Coba. Marilah semua warga Indonesia membangun segera. Hayalah sholat. Jebule ya hafal. Lho nggih, dadi engko nek bar nyanyi Mares terus 10 program pokok PKK. 1 sandang pangan, gotong-gotongan, Gotong royong kok gotong-gotongan. Gotong royong. Lah gotong royong nek ora gotong-gotongan apa gotong royong to, Pak? Iya. Bar kuwi nek serampung terus ngelumpuk sing bagian apa wis rampung acara PK, ngelumpuk bojomu ki apa mekar ki apa udah ngelumpuk wong 10 aja. Kok ngelingno nek bojo kula niku mek Bang Mekar. Heeh. Ketua. Ketuane? Nggih. Anggotane sing ngangil bayare gak ning omah iku enten. Masa? Bu Sigit. Bojoku yo melu ta sebenarnya? Ora tau ndek winginane mek Bu wingin nalangi kula pun. Masa nganggo nalangi to? Lho bayar ping 50 minggu lho Pak Bu Sigit gak ada tanggungan 137.500. Masyaallah. Lho pepean. Ki ono perjanjiane ya? Enten. Perjanjian piye? Kami akan membayar pada waktunya. Iya terus? Apabila ada anggota yang tidak bayar, yang lain harus nalangi. Ngoten niku Pak. Angger sing do guyu iku yo mek wong mergo roh.
Ketara angger neh didongakno dalang muni muga-muga rezekine kathah mlimpah ruah. Amin. Utange lunas. Amin. Niku sing demek. Nggih. Oh ngono ya. Loh nggih, karena memang boleh kita hidup itu kalau tidak ada hutang tidak semangat. Ora semangat. Tapi jangan sampai kita hutang besar pasak daripada tiang. Iya. Sing lanang kayane 10.000 golek utangan sing 5.000. Cocok. Kayane sing lanang 5.000 golek utangan sing 2.000. Kayane sing lanang kok ora ana didol. Oh. Sing didol sing lanang. Yo tenagane ta Pak Igit. Wong lanang ki kudu sembodo. Wong bulurah wae nyembadani kok isin ora sembodo. Nggih. Sakmene kae ngetutke ratune nderekke ning desane manganan ngene masyaallah. Insyaallah dadi dalan swarga benjang Allahumma. Amin. Amin. Lan hebate meneh bulurah. Sih. Karo warga sida kumpul jadwale menyesuaikan cakraning rat. Tepuk tangan untuk warga sida kumpul. Sing salut melih niku wau kula teng mriku mireng-mireng. Apa? Wah, bulurah saniki ternyata Pak Igit peduli dengan anak yatim. Wah, nggih. Baune loro untuk anak yatim, sing telu bau apa sawah ngoten lho Pak Igit pokoke nggih. 3 bau sawah ngoten niku untuk masyarakat. 2 bau sawah untuk kepentingan yatim piatu. Iso dicontoh. Iso dicontoh, aku agek yatim tok kudu piye carane dadi yatim piatu. Bentuk sawahe bulurah. Lah mbokmu mau pateni piye? Ampun apa karo siji niku tak ingu ngantek sak ndok-ndoke. Ya Komplit. kasih ibu sepanjang masa ya. Ibu kaya pangeran Katon. Nah, kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa. Hanya memberi, tak harap kembali, bagai sang surya menyinari dunia. Allahumma. amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Alhamdulillah. Kasih ibu sebab mula mbokmu nek ngalem kowe pas cilik tak bagus-bagus dhewe, tak ganteng-ganteng dhewe. Mu sayange wong tua karo anake. Nggih, tapi ibu niku terae hebate niku, pinter mbodoni. Lho, kok pinter bodoni? Lho, ibu niku dimanapun tempat iki pinter mbodoni. Kok iso? Jute lah kae ibu Endoyi. Heeh. Sing ngibot. Ngibot kuwi nek ngutang pinter-pinter dhewe. Pinter-pinter dhewe. Niki delok asile. Lho. Piye? Jebule Ramu dengan. Karena seorang ibu hanya memberi dukungan yang kuat untuk anaknya menjadi yang terbaik. Aku ya padha ganteng-ganteng dhewe Mas, ganteng-ganteng dhewe Jung. Alah barang kula sekolah jejer cah papat tak inget tetep elek dhewe aku. Hebatnya seorang ibu. Hebatnya seorang ibu. Tanjake para presiden aja. Nggih, Pak Igit. Ada Mbak Melani, Mbak Lila, Mbak Ida, Mbak Yosi, Mbak Ima, Mbak Eni, dan Bu Yuyun. Yuyun. Nggih. Mbak Eni. Kula manut Pak Igit. Nggih. Sing digoleki sing mbah-mbah sik, Jo. Nggih. Golek sing mbah-mbah ngantukan soalé. Kok ngantukan? Nggih. Anggere ling putune wis. Wih yo. Mbah Yuyun apa Mbah Eni niki? Mbah Eni. Nggih, soalé Yang Eni. Soalé awor. Awor. Niki sing Mbah Neli. Apa kuwi Neli? Nenek lincah. Iya tuh, bleguk-bleguke Jo. Saiki ben ketok. Viral ning TikTok bleguke Mbak Eni. Nggih, wah wingi wis entuk saweran paus. Wih, Bu Eni TikTokan entuk saweran paus. Heeh. Kula yo moh kalah. Kula disawer singa. Tak worke pause Mbak Eni, pause dipuang entek Pak Igit. Syukur. Gawe nggon angel-angel. Sing pundi niki mangga? Nomor kali. Oh, sing nomor kali. Panas-panas melaku, orang gawa payung. Renggaleng diseret, damaane rengkong. Surabaya geger, fungsine Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Janji rukun tetap merdeka. Bersatu kita teguh, bercerai Kawin lagi. kita runtuh. Kita runtuh. Sekolah ra digatekno pepatah itu mengatakan Ngono. bersatu kita teguh bercerai
kita Kita runtuh. Ora gatekno. Coba lagune mau baleni. Panas-panas mlaku Ora nggawa payung Srandali diseret dramaane mentung Surabaya geger mungsine Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka Angger rukun merdeka. Angger rukun merdeka ya Mas. nggih dalu Mbak Eni Sugeng dalu Mbak Limbu. sowan yang malih sami. wonten ladan Banggilan khususon wonten Sida Sida Kumpul. Kumpul. Ndongake napa dhateng warga Sida Kumpul? Nggih, ndongake. Ana kempul perangane gamelan. Apa wi? Warga Sida Kumpul murah sandang pangan. Amin. Amin. Yes. Kowe Jo, parian Jo. Ana kempul sing nabuh Mas Undlup. Apa? Warga Sida Kumpul guyub Undlap-undlup. katon guyub. Oh ya katon guyub. Nglumpuk Mas. Lah iya. Heeh, sampean. Hah, lho genten aku to. Iya iya no. Duh, ora persiapan iki. Kok ora persiapan no Arep ditanggap gandul sandale keri. Apa kuwi? Warga Sida Kumpul murah rezeki. Amin. Ya lunyu nek lambemu Jo. Kula Pak kulino mbedoni. Kulino apus-apus. Nggih, masyaallah. Assalamualaikum, sugeng dalu Pak Dalang Sigit. Waalaikumsalam. Weh, menika nyuwun request fragmen ketoprak Sri Tanjung Sida Pakso. Payuh. Kok Pakso kok Pakso. Nah, Pakso. nggih Mbak Eni kalih Kula Mas Jumplang. Julang. Julang, heeh. Senengane dilahleh-lahleh. Aku nek jenengku dilahi sedih aku. Lah Dek. Mek bang lu ngurus anyar neh. Iya ya ruwet ya. Iya, ruwet. Padahal ndekne anu ya sampean iki golek bang terus Lah ngene. iya. Golek. Dari saya Warkop Netral Talok. Oh, nggih warkop sing pojok mriku Pak Git. Oh, Warkop nggih. iki. Nggih. Iki. Pokoke bengi iki sing mirsani wayang ngantek rampung untuk bonus ke Bulurah. Apa? Apa Mas? Sunat gratis. Lah nek wis bar sunat Ya dibenakno neh. oh, di servis ya. Iso. Lo nuwun, assalamualaikum Pak Sigit Salam. iki. Wah. Fan Inggal, Pak Mat Kru sambung parengan. Oh, sambung. Nyuwun tayub 10-8 podang kuning. Lah. Gini menika kula tinangan derek kula wasit saking Jambi Kalitidung. Oh, nggih. Lajeng ken sembung Pak Arno Pak Kadu sembung komplit menika. Wah iya, ben do meksa ya. Nggih. Ya ana nes yo. Nggih. Nyuwun kijing miring tayub. Wah iya. Pantune ono pantune. Oh, enten. Kupat lepet jangan semur, andum selamat panjang umur. Amin. Iki saka Pak Sudiman Talok Sida Kumpul. Isih ana neh pantune kok Pak Sudiman. Kah men Ana papan digawe meja. Apa niku? Nek kurang sopan nyuwun ngapura. Ah, lah nyun ngapura kok ora mara. Mbah nuwun Pak Sudiman. Nggih. Ya. Iki pengen ngerti fragmenmu karo Mbak Eni kuwi iso ketoprak apa ora? Lho, kene kok. iso apa ora Mas? Lakon apa ae aku paham, lakone dhewe-dhewe yo oke. Kene Tuban nggon ketoprak lho, Tenan Jo. lho. Nggih, insyaallah Aja saged disengke. nyembadani Pak Git wong Tenan. nika saking pamirsa kok. Oh iya ngene. Tenan apa ora kok gak yakin. Wis to. Wis. Sing dapuk sapa? Oh, Sampean- Julang ya wong loro kuwi Karo dapuk. aku. Yo. Tak kentongi. Lah, nggih. Gelar gebyar. Sugeng pemanggihan malih kalian ketoprak cakra ningrat CRT. Dalu menika mendhet ira-iran Sri Tanjung Sida Pakso. Ewondene Sri Tanjung katindakaken dening sederek Eni Wulandari. Manut. Bintang tamu dalu menika Mas Jolang saking Rembang. Bintang tamu Mas Jolang saking Rembang. Dalu menika kadhapuk dados ula. Rol kok cah Dapuk lakone. kula gayamu mlete. Lakon Dadi ula. Nyun pangapunten ula ngerangkep rol.
Rol peran utama ya Allah, peran utama. Iya. Oh, berarti Sido keduren. Pakso. Jadi Sido Pakso. Dadi apa penak iki? Mosok Sido Pakso mrongos ngene lho, Mas. Wis santai. Sing bagus. Oh. Alah. Silo hadi krama. Sing penting urip ngono lho. Dapukan kula aturi milih piyambak dhateng Mas Jolang. Kula katindakan dados Sido Pakso. Gelem iki ra gelem ya iki. Ewotine prajurit Prajurit Danang CS. Emban. Ketoprak nek nyarke emban ngono. mesti mantep. Sido. Melani Lila Ida CS Ima CS. Kados pundi gancaring cariyos Sri Tanjung Sido Pakso. Kula aturi mirsani ngantos purnaning lampahan. Ayo, weh. Jom. Amang. Iki kelire mbok buka kok, Tulung rol, kerake keliril rol. Ya ngono ketok. Urut dibuka. Rol lali. Ayo. Amanga. Mbok kan ngomong piye lho iki lho kuburan kleru. Keputren. Bocah ki Keputren rol. Kepatian. Apa tuncepno nang kono. Kowe ning jero aling-aling pilar. Kok niwuk penonton ana apa? Lho iki jenenge ape metu yo ndelok-ndelok ning guri pilar kok. Sawetara suwe Kang Mas Sido Pakso ninggalke kepatian Sukodono. Kautus Kanjeng Silahadi Krama. Ning kok iya ya ora enggal kondur to Kang Mas. Tanjung wis rasa kangen. Kapan datang panjenengan Kang Mas? Diajeng. Pun Kakang teko wong ayu. Kang Mas Sido Pakso. Kula ngraos Kakang kangen teko wong ayu. Bangetan panjenengan kok mboten krasa Kang Mas. Kakang teko. Kang Mas Sido Pakso. Tanjung. Aku pengen bosok. Lah ngopo? Aku teko awakmu mlengak rene. Ngono to. Cekel-cek pundakku. Ape to, Tanjung? Lah wong wis mau pisanan ora mbok sauri nganti entek suaraku. Nek iso rolek untune dimrongoske sithik neh. Lah iya ngono. Pun Kakang teko wong ayu. Ya sing biasa. Serius. Untungmu lempet sik. Sido Pakso mrongos. Sido Pakso untune selonjor. Kang Mas. Kula sampun ngrantu. Rawuh panjenengan Kang Mas. Kakang teko wong ayu. Batang Mas, panjenengan ingkang rawuh. Sik ketoprak damput. Lho kok nesu ana apa? Nesu-nesu ki piye? Tak warai nek rasa ketoprak kene iki wis nate ketoprak pirang-pirang lho. Lah piye? Kakang Mas jenengan kondur kok batang Mas. Kakang Mas, Mbak, ora Batang Mas. Lah nek Kakang Mas iku bagus iki rupane kok batang ngene kok. Alah wis sing penting iki Nek Batang Mas tambahi Batang Masu. Ah weh. Ngene kok batang Lah apa? asu. Iya bener sih. Syukur ya ngono. Yo. Kakang teko. Kang Mas, Aku teko wong ayu. panjenengan ingkang rawuh Kang Mas. Kang Mas. Kang Mas, kula menika kangen lho kalih panjenengan. Wah bayan. Kang Mas.
Kang Mas. Aja demek aku wong ayu. Oh iya. Kang Mas itu paksa. Pun Kakang wis ora rumangsa duweni katresnan nang mergo. Mergo aku kuciwa. Kowe gawe larane atiku Sri Tanjung. Lah kok Mbak Eni kok tangannya dikenek-kenek napa? Trocoh. Muncrat nek omong. Iya. Tanjung, Kang Mas. kabar sumebar. Warta kang wis tak tampa yen sliramu iki ora bener wong ayu. Kula tumindak menapa Kang Mas? Guyune Mudara. Aku masuk angin kok. Tak cengeli. Rol nek guyu aja akeh-akeh Aja ora. akeh. Ora ngono. Yo paling ora mung ping 3. Sri Tanjung. Oh iya. Sri Tanjung. Luweh. Kakek siji. Luweh siji. Tak cukup neh. Kang Mas itu paksa. Piye wong ayu? Leripun kados pundi kula menika lepat menapa Kang Mas? Kowe ora rumangsa luput? Mboten. Kowe ora rumangsa luput Tanjung. Tak cukup neh siji. Kowe ning dalem kepatihan tak tinggal lunga ana ing talok. Kula lepat menapa Kang Mas? Kang Mas, Kowe rumangsa duweni tanggung jawab. kula mboten rumaosi. Ning yo kene kowe tumindak kang ora tak senengi wong ayu. Lah kula menika tumindak menapa Kang Mas? Kowe ora rumangsa. Mboten. Kowe ning sentong karo Bannya metu. Ban. Asik. Buka sikit. Wah, yes kayak mbak itu tak jaket. Ketoprak apik. Hei. Rol Sri Tanjung meneh kok malah dekem wong loro. Toprak apa pitik kok dekem. ah lali Pak Igit ndelok ketoprak Tanjung. Inji Kang Mas. Pangandikamu manis. Ayu. Ning beda lahir batin. Kang Mas. Panjenengan mbok nggih prasaja kula menika tumindak menapa lho Kang Mas. Kula menika mboten ngrumaosi. Halala rupam lek demek emoh. Iki peran. Peran to. Lah tak temek kok emoh. Lah wong jenenge muring-muring kok mbok demek. Panjenengan prasaja kemawon Kang Mas. Kula menika sampun tumindak menapa. Kowe desa sambungan apa karo Sila Hati Krama? Kula Kowe sesandingan apa kowe? kaget lho lek, kaget. Wah, senengane carik iki. Wis sambungan apa? Kula mboten gadah sambungan menapa. Kowe ora disambungan karo Sila Hati Krama ning yo kene Tanjung. Kang Mas. Sakit Kang Mas. Kang Mas sakit. Kang Mas sakit. Kula sakit Kang Mas. Sakit. Sakit Kang Mas. Sakit. Wah, wayahe iki ra kambon. Blatak. Kowe ngajarmu ya ngono, kleru. Pripun to Pak Igit? Iya Dek. Oh, gak oleh. Minggir tak contoni. Oh, kowe rol. Ora lho goblok. Ngene lho contone. Tonton ya. Oke. Mripat mentelon. Nesu. Deloken.
Sri Tanjung. Kowe ora saselak sliramu rasahi ndo lamun to sliramu tumindak sedeng kelawan Jeng Dipati Adikrama. Iya apa ora? Kula sampun tumindak sedeng. Iya, manut aturan wadya telik sandi sliramu tumindak sedeng selingkuh mapan ora kene. Mboten Kang Mas, menika mboten leres. Kula mboten. Kowe rasa selak. Wong wadon kendo kembanmu bangsat arek jambak rambutmu kowe. Kang Mas ampun dijak. Aku ora butuh kok do ditangis koyo ngono. Sabar. Aku kon sabar. Bangsat jambak rambutmu kowe. Kang Mas sakit. Wong wadon jambak rambutmu kowe. Sakit Kang Mas. Nesu kowe. Sakit Kang Mas. Isih loro atiku, Cuk. Nanging kula boten Lah, Pak. tumindak sedeng. Oh, telek. Lho piye lho? Telek piye? Dicontone apik kok Apa-apane? Lah piye? Aku merkuk. Ah! Lho, nek dijambak iki lho mrene nek dijambak iki mrono apa mrene? Jambak rambutmu. Lah, Tapi iki mau alah. lho mosok ya arep dijambak tenan kan yo jenenge KDRT ngono kuwi. Lah iya tapi iki mau alah. Lah piye? Alah ngopo? Lah piye? Ada terus awor. Nek dadi lho tendang sampluk lho nek iki sampluk kok iki Lah iya jambak. samplukan delok-delok nek. Lah kowe mau nek ora jambak Lah, malah nek- mau sampluk, salah Malah sapa? Sampluk. Jambak rambutmu. Telat wis telat. Jambak neh. Le. Atik kaya mboke tuyul. Kaya Ora apik kaya mau. Lah piye? Aja guyon. Pun Kakang duka. Pun Kakang endi mau wonge? Nang kene. Oh iya. Kakang duka Sri Tanjung. Panjenengan. Punten dalem sewu Kang Mas. Keparengga Tanjung matur. Sejatosipun Tanjung menika badhe pun kegonjak kalih Silah Kanjeng Silah Adikrama. Piye kupingku ora krungu Tanjung? Kula dipun gonjak kalih Kanjeng. Tanjung. Sejatine sing gonjak kowe apa Sila Adikrama Tanjung? Kanjeng Silah Adikrama. Kula menika namung tresna dhateng panjenengan Kang Mas. Kula tresna dhateng panjenengan boten sinten. Ora ana critane muring-muring damai ora ana. Ketoprak kok bosone damai. Yo, anu. Iki tetep tak simpen. Ora kudu aku. Kang Mas. Kowe digonjak. Injih. Kowe digonjak. Oh, kan. Jambak. Aduh bosok jambak nih. Ulo metu. Delosor. Piye? Apa? Kuwi gak rotong. Kok ora rata piye rata? Oh, alah nggonku dhewe jebule. Keparat ana sing mlebu keputren wujud ula. Kowe cetha maling durat moko tak sedake dadi munyuk kowe. Hei, munyuk. Murang toto kowe. Mlebu keputren kene. Tak dongake kowe dadi tengu. Ayo perang dadi tengu kok malah ngadeg. Sik tak uruse. Sampeyan nate ningali ketoprak ora? Tahu, Wedenan komplit. bumblet, Kewan ula oke. oke. Macan. Macan iki mau oke. Ketek oke. Ketek yo oke. Heeh. Sing terakhir iki lho, Tengu. tengu. Hmm. Tengu iku terus piye jajal? Tengu iki manggone ning udel lho. Ya ora apa-apa to. Lah udelmu sedeng ta ora? Lah nek ora sedeng ya sak ngisore sithik. Alah. Tau kentul-kentul ning kono katut gegebyur kok. Wis ketokrake rampung. Ora. Wis.
Ya saiki romantis damai, salaman. Damai, Mas. Ame apane? Ya damai kok. Damai. Ah. Wis bar koe. Ya. Rampung. Aku manut nggo hemat. Alah, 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 alah. Asline lho bagus. Tenan lho iki. Masa? Dandananmu saiki Kene apik. aku kok. Iki pipimu nek iso mbok wirune, Mas. Iki lho pipimu iso mbok wiru kaya jarik. Mau biru to, Jo? Dia diwiru kok. Rungono, iki ora tak wiru. Lah apa? Terae yo tuwek. Oh, kisut to. Isut lah kowe saiki ayu alah 35 tahun kas peok-peok. Gene. Sing penting saiki kae isih cantik. Cantik apane nek awan Penting elik. cantik. Halah halah. Palsu isine lo kerdus. Kerdus piye lho? Jajal mlaku. Apike ngene. Alah alah isine kerdus. Alah alah. Jajal buka. Kok Ojo. piye lho? Piye? Palsu. Asli kok. Masa asli. Lah ya ayo pira sak jam saiki. Omongan apa kuwi? Nembang lho Pak Ikit. Oh, iya. Mosok nembang jam-jaman. Ra wis Dibawani Sri Huning Mustika Tuban. Putri Bawa niki. bawa. Kayak kaya ape foto ae le. jenenge wong ape prewedding iki yo. Wedding. Prewedding. Iya prewedding. Mas kok tulung ya fotoku karo Bu Eni iki sing ndasku kloset ya Mas. Kok kloset? Close up. Close up. Gen ketok cethoki lho Pak Ikit. Close up. Oh, close Kloset up. WC. Oh iya. Anu ae ndase ganti ae aja ndas iki elik koke. Lah genti apa? Ndas truk. Aja. Putri Kangsu Listieng Warni Sri Huning karo Wiratmaya. Sri Huning Mas Tika Tuban. Napa Jo? Kenapa? Kupengku kok mbok emut no. Kurang ajar, kurang ajar. Niku Iki ning panggung lho delok wong aweh. maksudnya iki memperagakan aku sayang kamu cuma untuku tren dhisik kok. Iki mau kena untu to? Untu. Oh, tak kira mbok emut. Nano. Duh bersyukur kowe. Putra Kanjeng Sira Lawe. Tindak pundi Mbak Eni? Niki badhe nyontekke mbae, Mas. Watuk suwengi. Kok mbae ora dipateni sisan? Ampun. Anu mangger mati disumet melih urip kok ngono ya. Iki Mbak Eni Sri Huning, Mbak Ima Kumala Retno. Wah, Iki lho. ayo Mbak. Oke, siap. Ima Kumalaretno, iki Sri Huning. Nah, ayo. Nano. Ya, Mak. Radek. Ayo, Dek. Iki Wiratmaya bingung iki milih Sri Huning apa Kumala Retno ya. Tak pranggeng bajana Kang Mas Wiratmaya. Kumalaretno kowe teko wong ayu. Aduh, awet. Sri Huning cemburu. Iki lagi wae lho, iki anggem katresnan karo aku kok wis ngaleh karo Kang Mbok kula Kumalaretno. Sik to, kae isih cilik. Kae jek bocah. Iki wong tuwa mbok kudune iso rumangsa. Rumangsa piye? Yo sing tuwa bagian donga wae. Supaya ayo ora pareng. Kaeku. Bebilo wirat kanjenengan kan sampun dangu ya saiki genti karo aku to Mas. Iya sing kae wis ora karu-karuan. Apane sing ora karo-karuan? Maksude niku lho nek macak niku lho. Aja sia-sia kowe to. Iya. Pangku to Mas. Iso sabar, sabar kok. Senep iki lho. Kula Aduh kena ndoke.
Aku iki kalau kula Malaretna ki minangka katresnan sejatiku. Ora ngopo-ngopo. Engko nak ngantek mati kowe ora iso nganggo lho. Kok muni tok ngono ya? Iya kok taktuk ku Malaretna. Coba. Ah, kene pun kakang kangen wong. Wasana Sriuning jare iku penane kok. Iya, aku wacakno kulhu rasane kok abot. Jo. Wong sliramu ki Ki ora ngono kuwi to. anu Kudu adil. iya wis ngene ae. Aku tak mbek iki kowe nelek sik ayo. Lah kok kedemen kowe. Bar mambarang. Ku Malaretna kae ya sapa, sliramu ki ya sapa. Mas yo karo merem rak ya ayu iki. Ya nggo nglegani Sriuning ben nembang, Sriuning Oh, ben iya. nembang. Yo ngalah rasane kaya ning ngawur montor bok iki iki. Genti aku. Genti iki. Ngopo ora genti aku? Krungu ora genti aku? Seneng apa? Iki lho, iki wis ngerti nek pasanganku lho kok iso. Kok temek-temek iki salahku. Ayo, oh ya. Wes robot. Op. Anu kok jane Kowe sing sabar. aku sik urung lho, Mas. Kemane mbak aku? Kemane orang Marai sing marai iki. Paling kandhane Hansip, aku di tengah keributan. Man. Iki lho wis dhisik aku. lah ya ono kan wis karo kowe saiki Ngene. karo aku. Padha ra duwene aku tak karo Mbak Nia ayo. Bocah kok ora nrimo. Lah piye? Mbok gentenak. Marah yo iki. Sing marah yo iki. Lah iya. Iya ya. Heeh. Lah. Wih, aja Yo goro-goro iki. ora pareng nakal. Wis go oh. Ngene Jo. Aku wangi ngono lho, Bro. Loro rantek aku. Jo. Ya wis sing nembang genti kowe, Jo. Sing nembang genti kowe. Mong Nyak endi mau iki apa? nyambik piye? Nyanding bisa kok dadi tambah ya? Putri. Dadi mesti. Mongko musikaning Tuban. Iya, Mongko kok mongkok. Iya. Mongko. Mongko mustikane. Madhepe yo mengarep ora kono tok. Awakmu ki mbek aku terus gak mblenger lho, aku tak golek liyane ngono lho. Kene. Aku kadung cinta kowe. Cinta lah, paling seneng duit kowe. Ada seneng duwemu apa duwe duit? Lah iki agek golek. Ora golek kok. Digarap tayub Jo. Menika sembah nuwun kanca-kanca CFC nglumpuk sedaya. Nggih. Pikantuk salam saking Mbak Ira Taiwan. Nggih kanca-kanca CFC sedaya. CFC Bojonegoro izin mboten hadir tesih capek dik dalu saking CFC Yogyakarta Pak. Oh nggih. Menika saya kanca-kanca CFC Ngayogja nggih sami mantu Pak. Sak kanca. Digarap tayub ya Sriuning Jo. Oke, Pak Igit. Nah. Sriuning gubuk asmara. Sesuk nek ndagel aku ape katokan ae cah ya ora karu-karuan ngene. Lah iki ora katokan saiki. Iki katok nggo nambah udan kok. Iki apa lah? Malah dibiak. Tayub buban. Oke. Wis kaya Karniati karo Barsih. Mbar sih kok endek. Kene. Mbar sih iki. Wong wis dine kaya lho. Oh. Kaya, berarti ora to? Oh, ora ya. Tarik. Ayo Mbak Ima. Halo. Nah, Sriuning gubuk asmara Mbak Ima. Apik no hansip kene ape sedekah bumi dhewe ayo. Nggih. Halo. Sriuning gubuk asmara. Nah, kene apik bar iki bar satu lagu nang bulurah karo kadang-kadang perangkat. Oke, Supriyati. Ya, melok. Mriki melok halo napa, Mbak? Yo melu Yo no. melu gentian. Biasane yo wis perwakilan kok. Kok perwakilan yo dhewe kok ya.
Ayo Mbak Eni. Alam mbadi mbah. Fanmu iku fanmu. Rasane ora kok. Ora kaya biasane. Kowe ya ora kaya biasane. Jajal ngene iki mbok kei mbah 200 ngene lho aku ora iso salto. Ayo Mbak Eni. Halo. Wis. Halo. Ora sah. Rasa. Halo. Wis. Wis. Iki Pak Basran Karanglo, Pak Yadi Karanglo, Pak Jayadi Cabe, Yun Tayub, Angklung, Caping Gunung, Pudang Kuning, Bukas Moro. Ya, siap. Yo, Sriuning nggih. Nggih. Kunjuk sedaya warga ageng ing sida kumpul mriki. Buka bunang garap tayub, Cong. Karya Mbah Sukron Suwondo Blitar.
Matur nuwun Mbak Ima, Mbak Eni. Wis jan berdua yang luar biasa. Cakranira yen kon nabuhi tayub kuwi baleke Ranjawaya. Ameh persis asline iki to Pak iki. Wis kaya gandrung istilah ras. Gerobokan wis kaya asline. Paketen do koyok-koyok kabeh niki.